Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'in wala umrid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Yang kami hormati kepada Kiai Insan Fuadi yang insya Allah nanti akan mengisi ceramah pada malam hari ini. Yang saya hormati Gusta Jali dari Lampung. Yang saya hormati Kiai Haji Bisri Mustafa selaku Rais Jatman Kabupaten Oku Timur. Yang saya hormati Kiai Ibrahim Nur selaku Ketua Forpres Kabupaten Oku Timur. Dan yang paling saya hormati dan saya takdimi beliau Romo Kiai Saiful Anam Yusuf selaku pimpinan Pondok Pesantren Kafilah Al-Amin Yosowinangun. Dan yang saya hormati seluruh pimpinan Pondok Pesantren seluruh Kabupaten Oku Timur yang alhamdulillah berkesempatan hadir pada malam ini, dan saya mohon maaf tidak bisa saya sebutkan satu persatu. Dan yang saya hormati Ketua ISNU Oku Raya, beliau Bapak Haji Lanosin ST. Dan yang saya hormati seluruh jamaah rahimakumullah yang berkesempatan hadir pada malam hari ini. Pertama-tama marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan dan nikmatnya kepada kita sehingga kita dapat berkumpul di tempat yang penuh barokah ini tanpa ada halangan suatu apapun. Amin, amin ya rabbal alamin. Yang kedua kalinya, salawat berserta salam selalu kita curahkan kepada junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah membimbing kita dari dunia penuh kegelapan ke jalan yang terang benderang dari zaman jahiliyah menuju zaman yang penuh dengan nilai-nilai agama Islam. Hadirin hadirat rahimakumullah. Saya Zainal Abidin sebagai pembawa acara pada malam hari ini akan membacakan susunan acara pada malam hari ini. Susunan acara peringatan Haul Syekh Abdul Qadir Jailani, Kiai Haji Bustamil Karim, Kiai Haji Imam Mujir Yusuf ke-38, Kiai Maksudi yang ke-16, Yayasan Pondok Pesantren Kafilah Al-Amin Yosowinangun. Kamis, malam Jumat 11 November 2024, 10 Jumadil Awal 1446 Hijriah. Susunan acara sebagai berikut. Acara yang pertama yaitu pembukaan. Acara yang kedua pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran. Menempati acara yang ketiga yaitu pembacaan tahlil. Pembacaan sholawat menempati acara yang keempat. Dilanjutkan dengan acara yang kelima yaitu sambutan-sambutan. Acara yang keenam yaitu pengarahan dan bimbingan.
Acara yang ketujuh yaitu inti Mau'izatul Hasanah. Acara yang kedelapan doa sekaligus penutup. Untuk menyingkat waktu karena malam, saya di sini akan memulai acara pada malam hari ini. Susunan acara Haul Syekh Abdul Qadir Jailani, Kiai Haji Bustomil Karim, Kiai Haji Imam Mujar Yusuf ke-38 dan Kiai Haji Imam Maskudi ke-16 Pondok Pesantren Kafilah Al-Amin Yosowinangun. Acara yang pertama yaitu pembukaan. Marilah kita buka acara pada malam hari ini dengan lafatan Ummul Kitab bersama-sama. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ridha ila wa bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa bi syaikhina wa masyaikhina Syekh Abdul Qadir Jailani radhiyallahu an wa masyaikhina. Lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim, Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Semoga dengan bacaan Ummul Kitab tadi, acara dari awal sampai akhir bisa berjalan dengan lancar tanpa ada halangan suatu apapun. Amin, amin, ya rabbal alamin. Dilanjutkan dengan acara yang kedua, yaitu pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran. Pada hal ini akan diolifai oleh Agus Muhammad Yusuf Al-Masruri. Kepada beliau dihaturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu bis-sabri was-salah.
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله الصابرين إن الله الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف من الخوف والجوع ونقص من الأموال والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات
Sadaqallahul aliyyul azim. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sadaqallahul Azim, Sadaqallahul Azim, Sadaqallahul Azim. Kami haturkan terima kasih. Mudah-mudahan pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran dapat bermanfaat bagi kita semua. Amin, amin ya rabbal alamin. Melanjutkan acara yang ketiga, yaitu pembacaan tahlil. Pada hal ini akan diholifi oleh Kiai Haji Imam Baidawi Hasan. Kepada beliau dihaturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kita setuju mas tahlil sekapipun. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Innallaha ghafurur rahim. Ila hadratina Mustafa wa Habibir Rahmani Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa dzurriyyatihi wa alihi wa man intasaba ilaihi. Al-Fatihah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ثم إلى حضرة جميع الأنبياء المرسلين والصحابة والتابعين والشهداء والصالحين العلماء العاملين الملائكة المقربين سيدنا جبريل سيدنا ميكائيل سيدنا إسرافيل سيدنا إسرائيل الحملة العرش عليهم السلام وإلى حضرة سيدتنا خديجة الكبرى فاطمة الزهراء وعائشة أم المؤمنين رضي الله عنها وإلى حضرة سيدنا الحسن سيدنا الحسين وأبيهما وأمهما وجدهما لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ثم إلى حضرة سلطان الأولياء شيخ عبد القادر الجيلاني قدس سر عزيز وأولياء di safi ardil jawi wa man intasab ilaihim wa wasan qani bawasana sadil Muhammad al-Ghazali Syekh al-Sabandi wa jami' awliya illah min dzurriyyati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ajmain lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Subhanallah hadir jami syekhina masyakhina sadidina mu'allim syekh muta'allim sunnah hadir syekhina murmurajat sulmun subhanallahi walhamdulillahi wa wa ila hadirati bayi imam nawawi dengan agung wal arba'i abdul karim lil boya wal bayi mafrus wal bayi wa ila hadirati bayi idris wa ila hadirati bayi danam wa ila hadirati Muhammad Abdillah Suruhan wa ila hadirati Ahmad Siti Jember wa ila hadirati Habib Salat Anggul Jember wa ila hadirati Muhammad Tersapat Luka Agung wa ila hadirati bayi Kandar bayi Manan wa ila hadirati Bakat wa ila hadirati bayi Khalil Bangkalan wa ila hadirati Abu Samsudin Batu Ampar wa ila hadirati Fakih Langitan wa ila hadirati Hamid wa ila hadirati Simbayan Said Sulaiman Mojo Agung wa ila hadirati Bayi wa ila hadirati Bayi Hashim Asy'ari wa ila hadirati Bayi Samsuri wa ila hadirati Baha Wasful wa ila hadirati wa ila hadirati Muhammad Watu Congol wa ila hadirati Batal Har wa ila hadirati Hasan Bangli wa ila hadirati Hasan di Hasman wa ila hadirati Bayi Manu Zubair wa ila hadirati Bayi Hamid Bayi Tawil Asam wa ila hadirati wa ila hadirati Bayi ila hadirati Abdurrahman Wahid wa ila hadirati wa ila hadirati Bayi Bustamil Karim Lampung wa ila hadirati Jamal Bil Bustamil wa ila hadirati Bayi wa ila hadirati Bayi wa ila hadirati Abu Mansur Sriwangi wa ila hadirati Bayi Rusi Lubak Kacang wa ila hadirati Timyati Dalam wa ila hadirati Suwati Ismail wa ila hadirati wa ila hadirati Bayi Sulhan wa ila hadirati wa jami ulama yaquti murbi barakatihim al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Musir wa ila khadim bayi masudi wa ila khadim Allahumma ighfir lahu warhamhu waghfir Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sedaya jamaah thariqah ingkang sampun wangsul wonten ngarsa dalem Allah wonten ing Maluku Timur menika ya Allah, Allahumma ighfir lahum warhamhum taqabbal hasba kafir. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad,
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاسات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاسات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاسات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسي السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. استغفروا ربكم إنه كان غفارا. أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم
أستغفر الله العظيم اللهم صل وسلم سيدنا محمد اللهم صل سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم عبد ندرك فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله كلمة حق عليها ناصبا وبيان باش إن شاء الله من الآمنين الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada beliau Kiai Haji Imam Baidowi Hasan diucapkan terima kasih. Melanjutkan acara yang keempat, yaitu pembacaan sholawat. Pada hal ini akan dipimpin oleh beliau Kiai Nur Halim. Pada beliau waktu dan tempat kami haturkan. Sebelum dimulai, untuk ibu-ibu mungkin yang masih di belakang silakan maju ke depan, Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin ilahil ma'bud. Wassalatu wassalamu ala sirri ainil wujud wa aslin nuri kulli mawjud. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Sayyidina wa maulana Muhammadin Muhammadinil Mahmud wa ala alihi wa ashabihi adada kulli saki wa mas'ud. Amma ba'd.
Nuwun kawula nuwun. Dumateng ngarsanipun para sesepuh bini sepuh haji sepuh. Dalah ingkang dipun sepuhaken. Ingkang tuhu pono ing pamawas malebdo ing pitutur ingkang pantes pinundi. Dumateng ngarsanipun para yai simbah yai kalangkung panjenenganipun Simbah Yai Saiful Anam Yusuf wana khususon panjenenganipun Simbah Yai Ihsan Fuadi Al-Haj dan seluruh para kiai Kabupaten Oku Timur yang sempat hadir pada kesempatan malam yang sangat mulia ini yang kami hormati. Bapak Ibu guna takziman wa ikraman kepada Simbah Yai, mari sejenak kita berdiri. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Tala'al badru alaina min saniyatil wada wajaba syukru alaina mada'an lillahi dan tala'an daru alaina min saniyatil wada wajaba sukru alaina mada'a lillahi da tala'al badru alaina min saniyatil wada wajaba sukru alaina mada'a lillahi da tala'al badru alaina min saniyatil wada wajaba sukru alaina mada'a lillahi da Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi. Bapak Ibu hadirin hadirat yang dimuliakan oleh Allah, seluruh para pengamal thariqah Jatman Oku Timur yang juga sama kami hormati, Bapak Ibu hadirin hadirat yang dimuliakan oleh Allah. Pada malam yang sangat mulia ini panjenengan sami ngerti nggih acarane haul to Bu nggih? Acarane haulipun Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, haulipun Kiai Haji Bustomil Karim, Kiai Haji Imam Mujar Yusuf, Kiai Haji Imam Maksudi. Jenengan sami arep melu di hauli mboten bapak ibu sing pun sida Bu? Kepengin derek nggih? Niki acarane ngiras-ngirus. Ngiras-ngirus itu identik dengan ngiris dan nguras. Artinya beberapa acara kalau dijadikan satu kan yang mandan ngirit toh nggih. Jenengan sami pengen melu mboten? Pengen melu. Oh acaranya luar biasa nih kathah kiai, masya Allah luar biasa. Dungane mandi mbah nggih. Jenengan lek pengen melu ya tentune lek pengen mandi ya urun ngoten to nggih. Urun. Kira-kira arep urun piro lek jenengan sami arep urun? Saikhlase. Masya Allah nggih. Jenengan sami mbah lek arep ngauli bapake mamake niku ora cukup 2 juta nggih. Ya wis paling penak lah nang kene jenengan sami
cukup urun pitik siji lah nggih. Pitik abang pinten sakniki Bu? 48 nggih. Heeh, 40.000 paling penak ya wis urunan wae ya 50 lah nggih. Heeh, tinggi selamatan. 50 niku lek jenengan ngundang tanggane ya ora cukup. Paling oleh endok niku ya karo tengah kilo. Niku urung tuku brambang, tuku lombok, tuku micin, tuku uyah, tuku minyak nggih napa nggih? Urung segone, urung sing ngewangi masak. Entek akeh to nggih? Pumpung acara ini sangat luar biasa, urunane cukup pitik siji, mengko sing menehi uyah lombok ya wis para kiai lah dongane nggih. Ya saestu pitik siji nggih. Masya Allah, monggo sakniki kula njenengan sami solawatan nggih. Solawate solawat Jibril dalam hati dimantapkan. Mudah-mudahan ramane jenengan sami, ibune jenengan sami yang sampun sowan kehadirat Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan digelar acara haul yang sangat luar biasa niki, mugi-mugi ugi nderek kehaulan ngoten to nggih. Monggo panitiane pundi niki, panitia serban wis urunan. Lah kapan urunane? Wis dikelilingi pitik siji apa ndok siji? Lah aku bagiane kok maca selawat karo golek duit, lah kok ana sing urunan ya bingung. Panitiane jajal dikelilingi maneh lah. Wis kadung wong selawatan to nggih. Bagian sampan bagian panggung nggih. Insyaallah lek kelingan bapake wis mati nggih, engko bakal pada urunan nggih. Assalamu alayka ya Rasulullah. Assalamu alayka ya Habiballah. Assalamu alayka ya waliyallah. Assalamu alayka ya ibadallah. Monggo sareng-sareng diyakini dalam batin jenengan sami sambil membaca sholawat nggih. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah, monggo sareng-sareng Bapak Ibu. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Pangeran katonmu ya wong tua, atine aja mbok sia-sia, bungahno senengno lan mulyakno, supaya uripmu oleh ridho. Atine jogonen kang utama, butuhe nek iso cukupana, karepe ayo ndang laksanakno, mergo
ngucape iku sabda masyaallah monggo sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu, mari kita ingat orang tua kita yang telah menghadap Allah Subhanahu wa taala dengan jerih payahnya telah mendidik kita, membimbing kita. Sallallahu alaihi wasallam. Sangang wulan 10 dina ngandung sira neng alam karbon nglahirna tatoane nyawa kanggo anak wong tuwa ridho monggo Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. seluruh penggalang dana mungkin yang berjualan, yang ada di parkiran, yang ada di masjid, mohon untuk semuanya dapat menyisihkan sebagian hartanya. Sallallahu alaihi wasallam. Wong tuwa kuwi kerjane sara gak kenal wengi kelawan rina mulakno aja mbok gawe lara wong tuwa kunci sukses donya sing mati ayo ndang ditungakno kubure padha ziarahno tungane anak sing dijagakno ngendengke siksa munggah suwarga monggo Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan oleh Allah, mudah-mudahan dengan syair yang telah kami baca, mudah-mudahan pada malam yang sangat mulia ini orang tua kita, saudara kita, mudah-mudahan berkat wasilah haul yang sangat mulia ini, mudah-mudahan akan mendapatkan keberkahan dalam acara yang sangat mulia ini. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dihaturkan terima kasih kepada Kiai Ustadz Nur Halim yang telah melantunkan solawat. Mudah-mudahan dengan pembacaan solawat kita semua mendapatkan syafaat dari baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
melanjutkan acara yang kelima, yaitu sambutan-sambutan. Sambutan yang pertama yaitu dari Ketua Panitia. Pada hal ini akan dihaturkan Kiai Umar Faruk. Kepada beliau kami haturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Amma ba'du. Hadratul mukarramin, para alim, para ulama ingkang kula hormati. Wonten ngarsanipun Bapak Ki Haji Ihsan Fuadi saking Lampung Timur ingkang kula hormati, dumateng Simbah Yai Rubangi, Simbah Yai Abah Sangitun Rusti, Simbah Yai Saipuddin Juri saking Sriwangi, ugi Simbah Yai Bisri Mustafa lan sedaya simbah yai ingkang boten kula sebataken setunggalipun nanging boten ngirangi raos hormat kawula sedaya ingkang kula hormati, dumateng para ibu nyai, wabil khusus Simbah Yai Imam Mujar Yusuf lan Simbah Yai Imam Maksudi ingkang kula hormati, dumateng Simbah Yai, Simbah Nyai ingkang sempat hadir wonten acara tulung menika ugi ingkang kula hormati, dumateng para alumni ingkang rawuh wonten tulung menika ingkang kula hormati, dumateng Bapak Haji Lanosin Hamzah selaku Ketua Korwil Isnu Kabupaten Okuraya ingkang kula hormati utawi ingkang mewakili para bapak, para ibu jamaah thariqah samidanipun ingkang kula hormati, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Pertama-tama monggo kita sareng-sareng manjataken puji lan syukur dumateng arsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Kanthi waosan alhamdulillahirabbil alamin. Wonten dalu menika, saat menika kita tasih paringi pinten-pinten kenikmatan saking Allah Subhanahu wa taala sehingga kita saged sareng-sareng hadir wonten menika majelis kanthi menika acara kholipun Syekh Abdul Qadir Jailani, kholipun Simbah Yai Bustomil Karim, Simbah Yai Imam Mujar Yusuf, ugi Simbah Yai Imam Maksudi kanthi keadaan sehat wal afiyah. Sholawat ugi salam pun Allah mugi katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya angsal syafaatipun min yaumi hadzal yaumil qiyamah, amin ya rabbal alamin. Para bapak, para ibu, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Atas nami panitia sekaligus mewakili keluarga besar Sohibul Khol di menika Simbah Yai Imam Mujar Yusuf
lan simbahi Imam Maksudi ingkang sepindah ngaturaken matur nuwun atas raipun para bapak, para ibu, jamaah sedaya ingkang sampun kersa menika memundangan kawula atas nami keluarga besar sekaligus segenap panitia ingkang sampun ngrawuh mila kawula atas nami keluarga besar sekaligus segenap panitia ngaturaken matur nuwun. Mugi-mugi rawuhipun para bapak, para ibu, sedaya jamaah wonten menika majelis kecathet dening Allah Subhanahu wa taala kanthi amal ibadah soleh. Amin ya rabbal alamin. Ingkang salajengipun ugi kawula atas nami keluarga besar sekaligus panitia ngaturaken agungipun pangapunten. Mbok pilih kawula segenap panitia sekaligus keluarga besar Sohibul Hol anggenipun nyukani penghormatan dumateng para bapak, para ibu, hadirin wal hadirat, kathah kekiranganipun, kathah kekhilafanipun, mulai penyambutan kawula, penempatan ugi mungkin hidangan ingkang sedaya kirang pas. Kirang meranani dumateng manehipun para bapak, para ibu sedaya. Kawula atas nami keluarga besar sekaligus genap panitia pindah malih nyuwun agungipun pangapunten. Ingkang salajengipun uga kawula atas nami keluarga besar ngaturaken matur nuwun sakatha-kathahipun dumateng sedaya segenap panitia, sedaya lapisan masyarakat ingkang sampun kersa nginika mbantu dumateng keluarga kami atas terlaksananipun acara khol dalu menika. Mila tanpa bantuan para bapak, para ibu, segenap panitia mungkin kawula sekeluargi boten saged kiyat wontenaken acara ingkang semeriah menika. Mila lasa menika kawula atas nami keluarga besar Sohibul Hol pindah malih ngaturaken matur nuwun namung saged doaken mugi-mugi jeripayah bantuan para bapak, para ibu ingkang sampun dipun keraken dumateng pelaksananipun acara dalu menika pamugia dipun wales dening Allah Subhanahu wa taala kanthi amal ingkang sae. Amin ya rabbal alamin. Para bapak, para ibu ingkang kawula hormati, salajengipun kawula atas nami keluarga besar Sohibul Hol nyuwun doa restunipun dumateng sedaya para rawuh khususipun dumateng sedaya simbah yai ingkang rawuh dalu menika nyuwun doa restunipun pamugia kawula atas nami keluarga besar menika almarhum simbah Yai Mujer, almarhum simbah Yai Maksudi anggenipun nerasaken napa ingkang dados prujanipun beliau. Mugi-mugi kawula dipun paring kiyatan, mugi-mugi dipun paringi inggih menika saged nerasaken napa ingkang dados cita-cita utawi perjuangan pun yang sepah sehingga terutami pesantren Kafirul Amin saged maju kados rumiyin. Oleh karena saking menika kawula atas nami keluarga besar Sohibul Hol, keluarga besar almarhum Bapak Imam Masudi lan ugi Kiai Haji Imam Mujar Yusuf nyuwun doa restunipun mugi-mugi tinggalipun tiyang sepunika wau saged manfaat barokah sehingga saged menika maju malih kados rumiyin. Amin ya rabbal alamin. Para bapak, para ibu ingkang kawula hormati, ingkang terakhir menika dumateng simbah Yai Ihsan Fuadi saing Lampung kawula keluarga besar resipun menika Sohibul Hol nyuwun bimbingan lan nasihatipun sehingga kawula anggenipun menika nerasaken perjalanan pedang sepah saged istiqomah, saged nerasaken kanthi angsalipun saing Allah Subhanahu wa taala. Mekaten para bapak mungkin anggenipun kawula mewakili keluarga besar Sohibul Hol wonten lepatipun kawula atas nami keluarga besar nyuwun agungipun pangapunten.
Lahiri wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dihaturkan terima kasih. Dilanjutkan sambutan yang selanjutnya, yaitu alumni Pondok Pesantren Kafilah Al-Amin. Pada hal ini kepada beliau Kiai Turhamun kami haturkan waktu dan tempatnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampun saya wis kesel kok kuareken kayane. Alhamdulillah ala nikmati sihah wassilah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala habibina wa nabiyina wa rasulina wa qurratil a'yunina Sayyidina Muhammad. Larak tenan tau kuareken ta. Sayyidina Muhammad Nabiyil Ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wa qad qala ta'ala a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana fi qasasihim ibratul liulil albab. Amma ba'du, hadratul mukarram, panjenenganipun Simbah Yai Syan Wadi sugeng rawuh yi wonten yasa winangun. Alhamdulillah saged berkahi panjenenganipun Simbah Yai Rubai ingkang tansah kawula taktimi, Simbah Yai Baidowi, Simbah Yai lintunipun Mbah Yai Faruk, Mbah Yai Syaiful Anam lan sedaya ingkang boten saged Simbah Yai Said nyuwun barokahipun saged berkahi nggih menika sareng-sareng kalih kita hadir wonten menika majelis minangkani ikram wa takdim haulipun Simbah Yai Bustonil Karim dan guru kita tiyang sepah kita Simbah Yai Mujir Yusuf ugi Simbah Yai Mamas Tuki. Mugi-mugi hadir panjenengan ingkang karoyo-royo wonten papan pundi mawon saged makempal wonten menika majelis ndadosaken ikhtiar lan napa kemawon ingkang jenengan tasarupaken wonten haul menika tansah dipun ganti dening Allah ingkang langkung wasi'an. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Sholawat salam mugia tansah kunjuk dumateng junjungan kita ingkang tansah kita tenggo
syafaatipun benjang wonten yaumil kiamah. Amin. Menawi mboten dipun syafaati baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita niki pun biar ngoten mawon. Ing mriki kula minangkani sesulihipun kanca rejang alumni Pondok Pesantren Hafilah Al Amin namung aturaken matur nembah nuwun ingkang tanpa upami. Niki ndadosaken bombonge penggalih ingkang boten saged diaturaken tan kena kinaya napa. Mugi-mugi haul menika tansah dawam min yaumil hada ila yaumil qiyamah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Keranten menika papan palenggahan pun tulu zaman, sampun panjang anggenipun simbah yai mucal para santrinipun, sehingganipun gambaranipun tiang menika kasebataken wonten Al-Qur'an kasyajarah lir kadya wit-witan ingkang akaripun menghujam. Bilih kita tansah emut dumateng guru-guru kita, dumateng yang para alim ingkang sampun mucal kita, fa insyaallah ndadosaken barokah lampah kita, sehingganipun ndadosaken lampah-lampah ingkang sekeja. Wa may yattaqillah faj'alahu makhraja, tansah dipun paringi margi lampah ingkang edipeni rawuh hadir kita wonten mriki. Mugi ndadosaken keberkahan wonten yuswane panjenengan sedaya. Amin. Wonten rezeki kita sedaya. Amin. Wonten putra putri putu kita sedaya. Amin ya rabbal alamin. Saengga samangke nyuwun sewu Mbah Yai dipun ucap saged nglanggengaken keranten thariqah menika lidawa mudzikri. Nggih ta? Nggih kagem nglagengaken menawi mboten dipun latih, mboten dipun tarbiyai nggih menika nggih mboten saged keranten kulu syai'in bi ilmi. Sedaya kala wau mawi ilmu mekaten kathah rembag ingkang kirang nuju prana dumateng manas panjenengan sedaya. Kula minangka sesulihipun kanca renjang alumni ngaturaken guningsih samudra pangaksami dumateng Allah nyuwun maghfirah husna kaula pungkasi wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Diucapkan terima kasih. Sambutan yang selanjutnya yaitu pengarahan dan bimbingan dari Ketua Korwil Isnu Akuraya pada Bapak Haji Lanosin Hamzah ST atau yang mewakili kami haturkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin amma ba'du. Ingkang kula hormati Bapak Kiai Iksan Fuadi, SPD, pengasuh Pondok Pesantren Lampung Timur. Ingkang kula hormati para yai, para ulama, para seluruh pengasuh Pondok Pesantren se-Kabupaten Oku Timur yang sempat hadir. Yang saya hormati keluarga besar Haul Gus Asep sekeluarga besar. Yang saya hormati para sesepuh, bini sepuh, para ustadz, para ulama, Dumateng Bapak Haji, Ibu Hajah, insya Allah yang selalu dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin sekalian yang hadir di tempat yang sangat mulia ini, insya Allah kita semua dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mohon maaf yang sebesar-besarnya kepada bapak-bapak, ibu-ibu, para yai, para ulama, tidak mengurangi rasa hormat saya karena tidak bisa saya sebut satu persatu. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin sekalian, marilah kita tak henti-hentinya memanjatkan rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan yang Maha Esa, bahwasanya di kesempatan yang berbahagia ini, di tempat yang mulia ini, kita masih diberi kenikmatan, baik nikmat jasmani maupun rohani, sehingga kita semua masih bisa menghadiri, yaitu acara haul daripada Kiai Bustomil Karim dan Kiai Haji Imam Muhajir Yusuf yang ke-38 dan Kiai Imam Mausodi yang ke-16. Mudah-mudahan di acara haul ini kita semua selalu mendapat rahmat dan hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sholawat teriring salam, marilah senantiasa kita sanjungkan keharibaan kita, junjungan kita Nabi Agung, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang senantiasa kita nantikan syafaatnya baik di dunia hingga di akhirat nanti. Allahumma amin. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin sekalian yang sangat saya hormati, izinkanlah kami berdiri sejenak di hadapan bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin sekalian. Yang pertama, kami mewakili daripada Bapak Haji Hermanderu dan Bapak Insinyur Haji Lanosin MT mengucapkan ribuan maaf yang sebesar-besarnya atas tidak bisa hadirnya Bapak Haji Hermanderu bersama Bapak Haji Insinyur Lanosin MT di tengah-tengah kita semua ini. Untuk yang kedua, Bapak Haji Hermanderu dan Bapak Haji Insinyur Lanosin MT mengucapkan ribuan terima kasih banyak atas undangan yang disampaikan kepada beliau dalam rangka acara haul pada malam hari ini. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin sekalian yang sangat saya hormati, karena apa Bapak Haji Hermanderu bersama Bapak Haji Lanosin tidak bisa hadir di tengah-tengah kita? Karena saat ini
ada pesta demokrasi, pesta untuk kita semua, pesta untuk rakyat Sumatera Selatan, khususnya Kabupaten Oku Timur ini. Begitu padatnya acara beliau sehingga pada malam hari ini dengan rasa yang sangat mendalam, rasa aturan beliau bisa hadir di tengah-tengah kita karena jadwal pada malam hari ini sudah padat. Untuk itu sekali lagi tidak mengurangi rasa hormat dan rasa kasih sayangnya Bapak Haji Hermanderu bersama Bapak Haji Lanosin kepada bapak-bapak, ibu-ibu hadirin sekalian. Sekali lagi mohon maaf yang sebesar-besarnya. Bapak-bapak, ibu-ibu hadirin sekalian, di sini saya tidak perlu panjang lebar untuk menyampaikan. Tentunya Bapak Ibu hadirin sekalian sudah tahu niat dan tujuan daripada Bapak Hermanderu bersama Bapak Haji Lanosin. Bapak Haji Hermanderu bersama Bapak Haji Lanosin mengajak kita semuanya agar pesta demokrasi ini kita sambut dengan riang gembira. Tidak usah ada caci maki, tidak ada cemburu sana cemburu sini, mengolok-olok sana sini, tidak usah. Kita hadapi, kita rasakan bersama pesta demokrasi ini secara riang gembira. Demi untuk memajukan Sumatera Selatan, maju untuk semua, Oku Timur maju lebih mulia. Mari sama-sama kita bahu-membahu untuk mewujudkan itu semua. Untuk itu, Bapak Haji Hermanderu bersama Bapak Haji Lanosin mohon doa dan dukungannya pada tanggal 27 November nantinya. Untuk itu, Bapak Haji Hermanderu bersama Bapak Haji Lanosin berpesan, kalau sudah ada lampu, kenapa menghidupkan lilin? Kalau ada Pak Haji Hermanderu bersama Pak Lanosin, untuk apa memilih yang lain? Itulah bapak-bapak hadirin sekalian yang dapat saya sampaikan. Mudah-mudahan acara hall pada malam hari ini bisa berjalan dengan lancar dan kita semua yang hadir di sini mendapat barokahnya pada malam hari ini. Demikianlah yang dapat saya sampaikan. Lebih dan kurangnya saya mohon maaf kepada Allah, saya mohon maghfirahnya. Saya akhiri kusikum binafsi itakullah wa ridha wa inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Diucapkan terima kasih. Dilanjutkan acara yang ketujuh, yaitu inti Mauidhah Hasanah. Pada hal ini beliau Kiai Haji Ihsan Fuadi SPDI dalam hal ini akan mengisi pada Mauidhah Hasanah pada malam hari ini. Kepada beliau kami haturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mukhtarin at-tahirin. Kados biasanipun monggo sesarengan mau sholawat fatih. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala
Sayyidina Muhammadin Al-Fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa wa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-aliyyil azim amma ba'du. Ya amma ba'du ini ra usah melok to Bu, kuwi bagianku dhewe to ya. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, para kiai, para ustadz ustadzah, nafa'anallahu bi'ulumihim. Ibu Nyai Muzair saha keluarga besar ingkang kawula hormati, Mbah Yai Saiful Anam saha keluarga besar Pondok Pesantren Kafilah Al Amin, nggih leres. Nggih ingkang kawula hormati Simbah Kiai Haji Bisri, Simbah Kiai Haji Rubai, Simbah Kiai Haji Said, Simbah Kiai Haji Saikhoni, Simbah Kiai Haji Saifuddin. So yaya lintunipun ingkang boten saged kawula wiji-wiji tanpa ngirangi panghormatan kawula ingkang kawula hormati. Bapak Kepala Desa saha pejabat bawanipun ingkang kawula hormati, Pak Camat, rawuh boten Pak Camat ini. Boten. Ora sida. Bapak Herman Deru, Bapak Lanusin utawi ingkang mewakili ingkang kawula hormati, para jamaah thariqah sedayanipun ingkang kawula hormati, para bapak ibu wali santri ingkang kawula hormati lan saha alumni sedayanipun ingkang kawula hormati. Sapa neh? Kabeh kaum muslimin wal muslimat ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Amin. Alhamdulillah berkah nikmat saha rahmat saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ngantos saat punika kita tasih dipun paringi urip. Alhamdulillah. Ki urip kabeh ya Bu ya. Ora nek sing modar ya. Mugi ya kauripan ingkang dipun paringaken Allah dhateng kita sami sanggup kita manfaataken kangge ningkataken anggen kita ngawula bukti dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Sholawat wa salam kiyatan sakonjuk dhateng ngarsa dalem Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, nabi ingkang nuntun kita lumantar agami, nabi ingkang kita nut syariatipun. Mugia ngantos yaumil qiyamah kita tetap dipun aku umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Ibu bapak kaum muslimin wal muslimat ingkang kawula hormati, iki penake ngadeg apa lungguh Bu? Ngadeg? Oh iya Kang, nuwun sewu Mbah Yai. Biar no neng dindi kuwi Kang, wong wedok kuwi senenge sing ngadeg. Ya wis lek ono tak ngadeg ya. Iki penake tak mriko mawon iki nggih. Nuwun sewu, nuwun sewu. Lho kene mah nek wong to iki ani. Sehat to yu? Wedhusmu wis tok pakani urung? Ketok apa ora? Nuwun sewu Mbah Yai. Ketutupan. Duh iki ndelala Mbah Yai Said sing teng mriki nggih niki jane. Wis ora apa-apa lah ngeten rada ndangak ini kita apa ora? Lah emang yugur semene kok ya. Cilik kan wonge sing penting kan pancalane Kang ya. Bu. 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 Kaya celuk ndablek men to ya wong kene. Dalu punika kita sarengan kempal wonten ing halaman Pondok Pesantren Kafilah Al Amin dalam rangka haul Syekh Abdul Qadir Al Jilani
Mbah Kiai Haji Bustomil Karim, Simbah Kiai Haji Imam Muzair Yusuf dan Kiai Haji Imam Maksudi. Awake dhewe haul, ngerti haul mboten Bu? Cara wong Jawa mendak. Lek wong Jawa biasane lek mendak niku namung entek telung ta. Bayi Muzair yang kepinten niku Bu? 30. Kira-kira sampean sok sampai 30 tahun ijik dihauli apa ora yu? Halo? Kira-kira ijik dihauli napa mboten Kang? Ya tergantung awake dhewe nyiapne generasi napa mbok. Lho niku lho sing paling pokok. Keranten napa? Yen panjenengan pengen mulya donya akhirat, meskipun sudah meninggal dunia kok tetap enek sing ndongakne terus, berarti ya kudu ora iman sangka saiki piye amriye generasine awake dhewe niki dados generasi ingkang sholih lan sholih. Lho makanya agama memberikan pendidikan kepada kita sedini mungkin piye amriye awake dhewe iki iso nyiapne anak-anak sing sholih sholihah. Lah kira-kira anake dhewe iki sholih sholihah apa rong yuk? Halo? Kira-kira sok gelem dongakne apa ora? Nggih napa mboten? Lah makane pujiane cah-cah niku lho Kang, niku lek kita angen-angen ya penak niku. Saben malam Jumat jaluk kiriman wacan Quran najan. Lamun ora dikirimi tangisane bali nyang kuburan. Go salawatan sholli iman ala sholli iman ala mada wal ali wal ashabi man wal ali wal ashabi man. Iki nomor loro, syair nomor loro sing penting niki. Napa niku? Kebangetan temen ger anak terus kowe ora wirang. Nah lamun aku bisa bali neng alam bakal tak ringkesi bondoku sing. Masya Allah Pak Bu, niki lho orang yang sudah meninggal dunia niku angan-angane gur pingine gur siji Kang. Napa niku? Pengen urip mah. Loh, dan ketika anak-anaknya diberi warisan harta dan ternyata tidak mau mendoakan kepada orang tuanya setelah meninggal dunia, getun ingkang amat luar biasa Pak. Niki lho, sampai pengen urip meneh. Uripe napa? Pengen ngringkesi bondone sing isih oleh ngono Kang. Sampean duwe bondo aja kabeh dibrokne neng anak. Halo? Lu kadang-kadang kan enek tuh, sawai 2 hektar, anake 4, ya wis tugel separuh-separuh, setengah-setengah hektar, ngoten to nggih. Nah, kae ladange semene engko bagi anake kabeh. Aja kabeh ngoten yu. Halo? Tujuannya nopo? Ya lek anake jenengan mangke gelem dongakne jenengan ketika sudah meninggal dunia. Kalau tidak malah ngebot-ngebotin jenengan. Lelek ngono duwe tanah ombo, anak dibagi jenengan dol tinggi kemuliaan jenengan. Sing urung haji dol tinggi haji, tinggi umroh. Ngoten lho. Paham? Ulang ke, ojo kabeh tinggi anak, getun jenengan yuk. Masya Allah, sementara jenengan ngandung 9 wulan 10 dino, direwangi ra iso turu murep. Lha turu murep ke anake loro nggih njot-njotan ngisor dhuwur malah repot to ki ya.
Ya Allah, kayak ternyata ora didongakne, nyesel mboten jenengan ngandungi. Cara iso paling dilebokne neh malah nih. Ya Allah, lah niki lho yo, ayo tanahe bandane dingge mulyane awake dhewe juga wonten ing yaumil kiamah. Krana apa? Ben ora getun. Lho makanya tiang ingkang ninggal yo, mulai Mbah Nabi Adam sampai tiang ingkang ninggal mangke sakniki lho. Niku pingine guru siji. Laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas salihin. Beh muni Allah engko ambleh ngono ya. Mbok sing semangat lho. Fa asaddaqa wa akum minas salihin. Kasep ora dicekoki ora muni Allah lan jenengan. Gusti, mbok yo jenengan serantekne umur kula dilut wae. Niscaya saya akan bersedekah. Masya Allah. Ini kula Pak, pingine tiang sing mati niku pengen kuwi Pak, pengen urip dilut meneh. Terus Arab soda. Loh, niku lho ya. Pramila jenengan haul niki ingkang luar biasa nih. Pinten kiai mawon, pinten para wali nih Gusti Allah ingkang hauli wonten ing dalu punika. Lah jenengan kira-kira kurban apa wae yuk? Yen Mbah Yai Nur Halim mau sanjang kon pitik siji ta ya. Cukup pitik apa ndok mau sampean? Ndok. Kira-kira nambah pitik apa ora? Halo. Lah niki lho yuk pingine gur niku. Lah mumpung sakniki awake dhewe dereng padahal jenenge wong kuwi mati hukume ku mes. Iya kono. Iya kono. Lho iya lho kang awake dhewe ra iso ngelak piye-piye no calone bong. Jawa Timure metu iki. Sejatining urip iki nika umpamana wong lungan nang donya mung mampir ngombe. Ya Allah Pak, awake dhewe teng alam donya niki mboten dangu kok sampai diibaratne kaya ta wong mampir njaluk mampir niku mboten dangu. Lah nek wong mampir kok seminggu kuwi mampir apa nginep jenenge? Nginep to nggih? Ngombe barang iki ora suwi. Lah arep tak praktekne wong ora enek banyu. Lho lah iya to iki ya ora enek mejane barang ya anak. Lho ngombe dangu mboten kira-kira yo? Dangu mboten? Lho ora percaya balik pengajian niku sampean ngombe yuk 2 jam aja mandek. Ala bledos wetengmu. Nggih mboten? Lah nggih, berarti mati niku hukume wajib, Pak. Ora iso ora. Awake dhewe gur nunggu giliran dan mohon maaf. Lah awake dhewe bicara masalah kematian, Pak. Nuwun sewu, Kang. Nuwun sewu yu. Akhir-akhir niki, Pak, malaikat lek njabut nyawa rada ngawur. Hati-hati sampean. Kadang-kadang enek wong sing wis tuwek, pirang-pirangane tahun sakit, ora mati-mati. Bareng sing gagah ora enek riwayat sakit blas. Balik rondo masuk angin duduk modar. Kata mboten tiang mati dadak. Kata mboten. Loh ini pertanda bahwa kematian itu bukan karena faktor tua, kematian bukan karena faktor sakit, tapi karena kontrak uripe wis akhire ya Allah. Tapi nuwun saya oleh urusan mati kula tak ngalah lah. Kula keri-kerian ra apa-apa. Mbak Yai Bisri lek ajeng riyen monggo. Insyaallah muga-muga Mbak Yai Bisri paring umur panjang amin. Ya Rabbal. Lho sakniki niki kiai-kiai sepuh niku pun kathah ingkang sedo lho sampun dipun pundhut dening Allah Subhanahu wa taala. Lah sementara generasine putra-putrane dereng tentu sepadan. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Lah nggih kula niku riyen nate mriki. Nate sowan tahun 86 napa 85 supe kula wekdal niku tasik teng kene Mbah Yai Said kula teng Lebak Kajang kula iki. Kene ora iki bola Lebak Kajang iki. Kathah yes engko reuni Kang ya. Heeh karo mancing welut. Lho nate sowan mriki alhamdulillah masyaallah santrine kathah. Nggih to nggih.
Lah makanya angan-angane putrane Mbah Maksudi mau napa niku supados pendidikan mriki saged maju krono tantangane abot saat niku perjuangan niku Masya Allah didik anak-anak jenengan niku abot saat niki krono napa rata-rata masyarakat niku lek mondokne anake kira-kira kok nang negeri ora ketompo sekolah rono-rono ora ketompo baru di pondok berarti sing mlebu nang pondok iki isine cah goblok-goblok lho kira-kira kono kene enggak lho niku rata-rata mboten namung temiki kita rata-rata dari Sabang sampai berjajar pulau sambung menyambung menjadi itulah Indonesia lah iya makanya pondok rata-rata isine cah goblok bocah BS-an turahan sing ra payu nang negeri baru go nang pondok tapi ya ora apa-apa justru niku lah Bu ingkang mangke dimanfaati dateng jenengan sakwise Langge. Makanya anaknya kon ngaji Kang, rugi yuk anaknya sampai orang ngaji blas. Lalu anak iki mondok paling orang iso maca Quran. Ketika orang tuanya lagi sakaratul maut, anak-anak yang bisa baca Al-Quran tampil ambil air wudhu, maca Yasin. Ora ketang karo nangis. Bapaknya cengep-cengep kok. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Al-Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Ala siratim mustaqim. Mati bapaknya. Kalaupun orang tua yang lagi sakaratul maut ini orang tua yang banyak dosanya, banyak maksiatnya, Allah akan mempermudah kematiannya. Kenapa? Karena Allah tidak mau terlalu lama melihat tangisan anak-anak yang salih dan salih. Lah iki lho wis manfaati yo saurunge mati lho. Barokah makanya dengan hadis iqra'u mautakum bi surati Yasin. Lha niki lho. Tapi lek anake sampeyan Kang, ora ngaji blas, ora mondok. Gur sekolah tok, lek sampeyan sakaratul maut, apa arep diwacane Pancasila? Iya kono. Iya kono. Wah krono ora iso ngaji akhire bapake iso ni guru ilmu sekolahan, ya wis bapake sakaratul maut siap gerak. Pancasila. Lagi malaikatnya mundak semermet to malahan ya. Nggih napa mboten? Lah nggih. Dadi nggo angen-angen awake dhewe dalu niki angen-angen belajar siap disio. Wis siap ya jarene wis siap. Lho niki pun jelas kok. Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Nuwun sewu. Swara kula niku memang rada apik. Yen wis teko titi wancine ora iso diundur, ora iso dijok. Nggih napa mboten? Dadi jenenge mati wayahe mati ya, Kula niku gadah rencang, Pak. Teng Wayabung mriku, ngedekne pondok pesantren tasik berkembang, Pak. Putrane nembe kalih. Kalih tasik alit-alit. Lah niku mboten enten sakit babar blas. Bang wangsul saking yasinan, lah niku terus sare kali garwane kali Bu Nyai. Lah jam 11 dalu nika Bu, jam 11 dalu. Moro-moro uti-uti. Wong kene ngerti uti-uti ora? Uti-uti ngertos nggih? Uti-uti niku bahasa Indonesiane napa? Baye. Baye samian apa? Uti, ya uti-uti ngoten nggih. Uti-uti. Lah jenenge Bu Nyai diuti-uti isi-isi ya keri ta ya. Akhirnya Bu Nyai tangi. Begitu tangi Pak, nuwun sewu. Tibake Mbah Yai niki pandangan matanya sudah kosong, semua anggota tubuh sudah tidak bisa digerakkan lagi. Sing iso diobahne gur jari-jari tok. Maka nekat mau gur utak. Akhirnya digawa nang rumah sakit IMC Bandar Jaya. Lah masuk ICU 1 jam. Kemudian dokter keluar, mohon maaf karena pasiennya ini sakitnya amat parah dan peralatan di sini kurang memadai, maka pasien akan dirujuk ke Abdul Muluk. Urung sampai lebokne ambulan, Pak. Mbah Yai niki sedo.
Mbah Yai niku jek enom ki Mbah Yai kuwi. Lho, ngawur to malaikat kuwi. Lelek karo Mbah Yai lho, malaikat wani, Pak. Apa meneh gur karo potongane RT. Alah, hati-hati RT iki. Sampeyan nek ora adil bagi raskin, semermet malaikat iku kudu mites. Ya Allah, lho niki lho Kang. Lho niku padahal Mbah Yai lho yo. Dibutuhane umat, malaikat saking gampangnya kok nggih napa Den? Lah nggih pramila kita siap-siap. Sehingga pujiane cah-cah niku lek kita angen-angen yo. Pujian niku lho. Niku lek kita angen-angen sae sangat niku. Urip ana donya iku ora lawas. Aku iki mau nyiliti jenengan iki, Mbah. Betul napa-napa nggih? Tapi kalau enek mambu aja ngarani aku lho ya. Urip ana donya iku ora lawas. Namung nunggu mongso den jabute nafas. Yen wis mati badan ira njur dilepas menyang kubur nganggo topeng kapok. Lho kene yo nganggo kapas to kene? Nggih Pak nggih. Oh mbok nang kene diganti sepet. Oh padha kapas nggih. Tapi diangen-angen kok. Urip ana donya iku ora lawas. Lho memang awake dhewe urip teng alam donya niki mboten selawase kok. Mboten selawase, paling pol saumur. Nggih mboten? Lah sementara saumure dhewe niki sepiro? Mboten wonten ingkang ngertos rahasiane Gusti. Lho menungso niki semakin lama niki umur semakin pendek lho Pak. Jadi kan tingalilah Mbah Adam alaihissalam. Umurnya ribuan tahun. Dedeke Mbah Nabi Adam 60 hasta. Satu hasta niku semeter iki Pak. Lelek 60 hasta, satu hasta yang sedang itu 40 cm. Lah kalau tingginya Mbah Adam itu 60 hasta, berarti cara dimeteri Pak, dhuwure Mbah Adam kuwi sekitar 24 meter. Yo sampean yo aja terus ngeres to yo beh lek 24 meter anune sepiro ya. Lho Mbah Adam iki lho 24 meter lho dhuwure. Lah tekone awake sampean piro Kang? Lah 170 kotor. Nggih napa ten? Lah ngopo kok ngono? Ya mbuh mungkin lek kita tinggali teng Quran bima kasabat aidinnas. Krono ulah tangane manung jenengan tingali lah riyen niku. Pari umure setahun. Pengen mangan beras iki lho. Masya Allah setahun bar panen nembe kelakon. Nggih napa mboten? Gek parine dhuwur-dhuwur. Arep ngerai, alah dadak niung-niung nih. Lah bar niku enek ilmu teknologi, akhirnya semakin pendek 9 bulan panen. Wis bar 9 bulan panen, terus 7 bulan panen. Lah saiki 3 bulan iku mergo apa? Oh ya Allah. Dan sekarang ini masih dirancang loh sanjang kali Mbak Yai Bisri saat ini Insinyur Ja'far dari Bandung ini kita sing ngerancang Bu piye amri Indonesia di tahun 2027 nanti bisa panen dalam setahun 6 kali. Bayangkan setahun 6 kali berarti tiap 2 bulan Pak. Lele umure pari semono kira-kira umure menungso piro Kang? Ayo kono. Lele mbiyen pari ki setahun. Umure wong tiang-tiang riyen niku ratusan tahun. Bahkan mbah-mbah jenengan kan enten sing 100 tahun lebih. Nggih napa mboten? Lah engko lele panen iki gur 2 bulan kira-kira umur menungso dadi sepiro iki? Kula niku gadah rencang, Pak. Gadah rencang piyambake tukang nandur sayuran. Loh, sayuran iki Bu, enek nandur timun. Timun niku mengkeret tengahe. Gek mlungker.
Semprot, sore disemprot. Isu lurus. Lho sampe nok pikirane ngeres ngono to malah ya. Ora timun lho ki timun, terong, melungker, mengkeret ngoten niku ayu. Niku enten obate, Pak. Disemprot kali obat niku. Isu lurus. Masya Allah. Lah sementara piyambake sing nandur dhewe yu kuwi ora wani mangan tandurane de. Mergo ngerti kabeh kuwi krana ya Allah. Lha niki lho. Apa akibat iki ya mbuh makane saiki iki penyakit iki macem-macem. Sampe delok rumah sakit iki, Kang. Weh, isine kabeh wong lara. Lho kok guyu bener ta aku yuk? Rumah sakit isine wong. Sing lara gur ngeterne tok kuwi. Lho lan macem-macem penyakit sakniki zaman biyen kan penyakit greges alah keroi mari. Anyang-anyangan taleni karo alang-alang jempole mari. Ayo saiki jalan anyang-anyangan talenono. Lah sampai bingget lho panggah ya anyang-anyangan. Nggih napa mboten? Niki lho bima kasabat aidin nas. Mergo ulae manung. Ayo donya iki wis tuwa. Lah ngoten bareng-bareng awake dhewe ngeling-eling Lah krana ngopo kok kita kan sering ngeling-eling mati. Tiang niku lek eling pati, Pak. Napa-napa dadi semangat. Jenengan ajeng enek ada arep mangkat nang masjid males. Beh males men to yo, kayak sinetron yo sik pas api-apike. Halo wong kene enek sing ngono kuwi. Kathah. Oh berarti wong gondaku ke ketularan wong kene paling. Sinetron cek api-apike, corong rokok cek tanggung-tanggunge, tapi wis komat. Nah, wis komat mual sepol. Jajal Pak, ngelingono mati. Arab salat males, kelingan mati. Iya ya. Aku lek ra salat engko jangan-jangan sesuk gek disolati. Semangat mboten kira-kira? Semangat gumrega. Arab jamaah males. Iya ya. Jangan-jangan aku ra jamaah engko gek sesuk moro-moro disolati jamaah. Loh, yakin awake dhewe langsung gumregah kok. Salat itu kira-kira abot mboten to, Bu? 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 Iki jane ibu-ibu apa gadis-gadis to? Gadis? Oh alah gadis kene iki peyok-peyok ngene iki to. Gadise kaya ngene lha tuweke kaya ngopo? Bu? Nuwun sewu Kang, nuwun sewu Kang. Kat wau kula ingkang sering kula tangleti ibu. Nuwun sewu nggih Pak nggih. Karena ibu-ibu niki lek pengajian mboten sering ditanglet niku biasanya ngobrol dhewe, Kang. Niku lek teng ngene kula mriko. Lek nang kene jerene mundak parah nggih. Oh nggih. Bu. Ibu. Menele. Kira-kira salat niku abot napa mboten to, Bu? Abot napa mboten? Mboten napa abot? Lha iki malah kaya TK piye to ya? Dijukuk sing keri abot mboten? Mboten. Mboten apa abot? Abot. Lho, abot lho ya salat niku abot lho ya. Abot. Oh makane ngendikane Allah teng Quran iki lho. Wa inna lakabiratun illa 'alal khashi'in. Wa inna lan stune salat iku lakabiratun yakti abot illa 'alal khashi'ina angin ing atase pira-pira wong kang padha khusyuk. Sesungguhnya salat itu amatlah berat kecuali bagi orang-orang yang kayak kira-kira jenengan salatipun khusyuk napa dereng ya? Dereng? Bapaknya khusyuk dereng, Pak? Dereng? Podo. Alah, ada sholat ikon khusyuk sumpah angel yu angel. Apa peh kiai mesti sholat khusyuk? Alah pret. Sopo sing jamin khusyuk? Gini mboten? Apa wis haji jaminan sholat khusyuk? Alah mbel. Lah jangankan awake dhewe menungso biasa, Kang. Sayyidina Ali karramallahu wajhah, seorang sahabat yang kondang sholat dengan khusyuknya, mantune Kanjeng Nabi. Pernah suatu saat dites oleh Nabi, disuruh sholat 2 rakaat dengan khusyuk, ora gol. Padahal niku Sayyidina Ali mantune Kanjeng. Lek sampean mantune sapa, Kang? Alah, mantune Dul Kemen.
Abot adek kan khusuk. Nggih napa mboten? Oh berarti lek ngono yu salat iki perlu perjuangan. Ya iya. Ya Kang ya. Lho perlu perjuangan karena napa? Iki lho Pak termasuk sangupati sing paling paten salat. Sok awake dhewe niki sok keren di hadapan Allah Subhanahu wa taala lek duwe min athari sujud. Mergo labete sujud wekdal tasih urip teng alam do. Lho dadi mungkin bathuke jenengan niku yo niku mencorong. Tergantung mencorongnya sepiro sujudnya jenengan akeh apa ora. Semakin banyak kita sujud di hadapan Allah Subhanahu wa taala ketika masih hidup di alam dunia akan semakin mencorong. Lah teng mriku lah panggonane syafaat kubro. Lah dadi ku ngumpul nang padang mahsyar Kanjeng Nabi goleki. Endi sing paling mencorong? Delok BK 16, BK 11 ke enek ke. Nang pojokan jikok uncang lewur mlebu swarga. Enek neh nang pojokan kono padang cekel uncang leneh. Enek sunggur mendrip-mendrip kaya utis. Cekel Kanjeng Nabi uncang nih 12. Lho enteng gak ya? Lho niki lho. Makanya Kanjeng Nabi lek dawane pripun al wa'du baini wa baina ummati as-shalah yang menjadi pengikat antara aku dan umatku salat. Maksudnya piye? Saelek-eleke umate Nabi lek ijek gelem salat berarti masih ada harapan untuk bisa mendapatkan syafaat. Paham ya Bu ya? Lek ono salate dijogo tenan ya iki ya. Abot kaya siap. Krono kuwi ibadah sing paling ampuh. Ibadah sing paling ampuh. Makanya ora iso diwakilne ora iso yuk. Tur satu-satunya ibadah sing ora enek modal kan salat. Jadi lek jenengan lajeng haji, modal mboten? Modal haji sakniki pinten? Pinten Mbah Yai? 60 juta. Lek sak omah ki mangkat wong loro berarti piro? 120 juta. Sampean pernah Bu duwe dhuwit ngelumpuk 120 juta? Dereng blas podo lagi wakeh golek itu kok genjer untuk sepiro jale lah iya sak BK 11 ki begenjer kabeh to ya lah nggih lho modal arep haji jenengan ajeng zakat lho jenenge zakat berarti kan enek modale nggih napa mboten jenengan ajeng poso kudu enek modal apa paling tidak modal sehat lha jenengan bulan poso kok sakit ora usah poso Kang. Sok lek wis sehat nembe di sahur oleh ora? Oleh. Tapi lek salat mboten enten alasan. Krana apa? Ora enek modal. Lho ngene iki wong wedok ya enek sing ngayal, enek sing ngeyel ya, Bang. Jarine sapa, Pak? Salat ra modal, rukuh ya tuku. Lho wong wedok emang tukang ngeyelan, Kang. Tukang ngeyelan. Apa meneh wong wedok gawanane Android. Jan kelakuane malih neko-neko. Lung saiki lho wong wedok-wedok iki lho Kang, gara-gara HP enek WA kuwi. Beh jan tukang tandur iki lho duwe grup WA. Insyaallah. Oh, wong kene ya enek ngono kuwi. Kon maju dipoto. Masyaallah, arep tandur iki lho Kang, arep tandur. Oh, dadak selfie dhisik. Selfie ora gur selfie tok, wedakan dhisik. Wedak ra gelem sing murah screen care. Wah jan macak glowing lho terus foto selfie. Cret kirimne nang grup set ngisor tulisi OTW. Boy ngarep nang sawah lho iki lho. Lho iki lho wajahe glowing padahal lho kencete iki lho meletek kabeh. Masya Allah, alhamdulillah mbahmu kuwi. Tapi ora apa-apa Kang, sampean ndek bojo ngoten ora apa-apa, sing penting bojone sampean bahagia. Lah sampean untuk ganjaran, meneng Pak untuk ganjaran. Karena apa bojone sampean bahagia tanpa modal. Lho enak to iki. Lah emang ra iso sampean kon ngeyel, napa kon nglawan wong wedok ora mungkin menang. Lho wong sak ngeyel sak alam dunia wong wedok, ngesen nyiwa menggoke neng-enok. Iki lho ora wong wedok ora enek iki. Kene ya ngono to? Heeh, wong gundaku ya ketularan wong kene kok. Ayo bareng-bareng kita belajar. Niki lho salat niki lho Pak, salat niki. Masya Allah luar biasa nilainya di mata Allah Subhanahu
Ora iso ditinggal. Makanya sampean ora oleh alasan gara-gara rewang pas hari H tamune akeh sampean ora salat Halo. Kathah mboten sing ngoten niku. Jan ojo gara-gara jenengan ngewangi tanggane hajatan terus sampai ninggalne salat ojo yu rugi jenengan. Lho kan iso to disiasati gentenan yu tamune akeh aku tak salat dhisik ya. Salat iki kira-kira biasanya pirang menit? Pirang menit? 5 menit. 6. Alah kadang-kadang ya enek 2 menit dadal ya. Oh, oleh kilat khusus GJNE. Wis anggaplah 5 menit lah, 5 menit. Lho sing wajib kan salate. Lelek masalah wiritane. Lho niku kan hukume sunnah. Iso alhamdulillah umpamane waktune terlalu cepet sing terpaksane jenengan wiritan karo mlaku ora apa-apa kok. Coba wiritane karo apa ngowahi piring tamu-tamu. Astagfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi prok pecah. Astagfirullahalazim. Oleh ora apa-apa wiritan karo mlaku niku. Sing ora oleh karo dolanan kan lek salat nggih napa mboten? Lah nggih. Lho salat niku angel. Angel, gerakane ya kudu sesuai, ucapane ya kudu sesuai. Ora iso ditawar-tawar. Lelek jenengan poso, Pak, poso. Jenengan iso karo batal. Nggih ta nggih? Halo. Jenengan batal terus poso oleh apa ora? Sah napa mboten? Sah. Krana apa ora enek syaraté poso kudu duwe wudu. Kudu resik saka hadas besar, hadas kecil. Ora enek syaraté kuwi. Lho apa iya Pak? Ndelek bulan poso kelon kae piye? Lho Pak jarine bulan poso ora oleh kelon. Lho ngono aku ya nek lho Kang ngono iki Kang. Jarine bulan poso ora oleh kelon. Dek sebulan iki blas ora kelon karo bojone. Ya tak lho ora karaten bojomu Kang. Lho asline tak omongi ya, iya ya. Jangan ngomong lho ya. Lagi ora boleh ora tak omongi asline oleh Pak, oleh ora sing ora oleh ki awan. Lha awan geragas tenan to ki ya. Sing ora oleh kuwi awan lek bengi mong. Lha iya. Lah terus umpamane kowe wis imsak apa kudu adus dhisik? Sakjane ora Kang, aja ngomong lho ya. Aja ngomong. Mone jenengan kok demi pol, arep adus demi pol. Jenengan aduse wis bar mlebu subuh secara fikih ora apa-apa, Kang. Coba ngomong lho ya. Bar nabi adus terus nabi salat subuh. Niku secara fikih boleh. Lho niku penak lek poso, tapi lek salat angel, Pak. Angel enek wong salat iki, Pak. Padha dolan nang Jawa. Dolan nang Jawa. Iki nek wong papat. Lah dolan Jawa akhirnya nang perjalanan terus menggok masjid salat. Sing siji dadi imam, 3 makmum. Lah pas sujud imame ngentut. Batal ora kira-kira? Batal mboten? Batal. Lho, makmume sing pinggir tengen dhewe iki terus jawil, "Hus, salat-salat kok ngentut." Iki makmume batal ora iki? Batal. Sandinge Kang, lek salat aja ngomong. Ayo sing tengah batal lah mboten? Batal. Sing pinggir dhewe. Untung aku ora ngomong. Lha iki bubrah kabeh salate niku. Nggih mboten? Lah teng mriku niku lah nilai keislaman kita dibatasi, Pak. Maksudnya piye? Ketika kita sudah ikrar di hadapan Allah Subhanahu wa taala dengan kalimat syahadat yang kita ucapkan, kehidupan kita, kemerdekaan kita seolah-olah terbagi. Dadi ora kabeh oleh ngomong kita ya diatur dening agama. Karena napa? Lek pas salat niki lho, Pak. Ketika kita sudah Allahu Akbar, tidak boleh berucap, bergerak kecuali ucapan dan gerakan ora oleh kan ngobrol. Allahu Akbar. Loh, kowe Kang. Kabare bojomu meteng meneh. Ya ora oleh apa salat-salat kok ngertakne tanggane. Mboten sah nggih mboten. Niki lho yu. Berarti awake dhewe niku hubungan sing paling paten karo Gusti Allah. Gur lewat Lek ngono yuk bareng-bareng salat kita didandani ya yu ya. Ya Kang ya. Lah saestu Pak, saestu niki. Mari Kanjeng Nabi niku lek ngendikane, lek jenengan kok pengen sok iki tetep di
dikenang dening anak-anak, dikenang dening tiang lintu. Kaya Mbah Yai ingkang dalu punika kita hauli. Napa niku paling ora Kang ajarno anakmu salat. Halo. Paling ora salate anak niku Pak, niku sing marahi jenengan. Saderenge mlebu nang TPA jenengan warai riyin anak jenengan kelawan sehingga kelak setelah meninggal dunia ilmune jenengan iki pun diamali dening anak ngalir terus. Lho niki lho. Jenengan kenapa wakaf masjid, wakaf tanah, wakaf keramik, lho jariah tinggi masjid, tinggi pondok pesantren. Lho meskipun jenengan iki wis ninggal Pak, so jenengan niku leha-lehan kono Kang. Karena apa? Bahwa dingendikane kok tiap malam Jumat ahli kubur bali nang dadi tiap malam Jumat tiba teng alam barzah niku padha rebutan ganjaran turan-turane yasinan iki lho. Turut dalan iki padha rebutan. Mbah Yai Muzer, wah liyane padha rebutan. Mbah Yai Muzer tenang-tenang malah rokokan malahan. Karena apa? Senajan ora rebutan neng anak-anake neng putra-putrane sampun dikirimi terus wis ditransfer tiap barso minimal hadiah Fatih. Lho niki lho Kang, niki lho manfaatnya paling boten teng mriku. Mbah Yai Maksudi lho niki senajan to pun sedo masjid tasih didamel terus ngalir ganjarane terus Pak. Lah awake dhewe ndek persiapan ngeten iki napa, Dek? Halo. Halo. Lah urung duwe persiapan kok mati berarti mati nenek. Iya kono. Lah niki lho Kang, yuk bareng-bareng. Bareng-bareng. Jenengan pun duwe jariah dereng Pak, dari duwe wakafan masjid napa dereng? Musola? Dereng. Lho abot yuk. Makane ojo eman bondo. Lah niku lho sing kula ngendikane wau duwe tanah akeh aja kabeh tinggi anak. Iris untuk kebahagiaan dan kemuliaan kita setelah meninggal dunia. Dadi lek jenengan duwe warisan sing tinggi masjid Pak, jenengan pun sedo terus ganjarane mlaku Pak. Lho niki lho sing kita arep-arep niku awake dhewe nggih tiru-tiru dateng para ulama. Tiru-tiru Mbah Yai Muzer, Mbah Yai Maksudi ingkang sampun jelas-jelas husnul makanya napa to yen Syekh Abdul Qadir Al-Jilani niku ingkang diperingati hari wafatnya. Nggih ta nggih? Tapi lek Kanjeng Nabi kok hari lahirnya. Lek Kanjeng Nabi hari lahir, yen Syekh Abdul Qadir Al-Jilani hari wafatnya yang diperingati. Kenapa? Krono Syekh Abdul Qadir Al-Jilani pun dijelas nih tap nih positif husnul khotimah. Jadi awake dhewe kon niru piye amri esuk ya iso husnul makanya bareng-bareng tabarukan haul. Kek kurban ora kira-kira? Halo? Nuwun sewu, aku tak pengen delok iki. Kira-kira jariah iki mau entuk pira iki? Pundi-pundi bahyemu? Oh kertasnya niku. Oh niku amit niku. Nuwun sewu. Alhamdulillah 95 juta. Undole kurang sitok 9.590.000 rupiah. Alhamdulillah 9.590.000 rupiah. Sopo sing gelem nambahi 10.000 ben genep 9.600.000. Ayo tak dongakne rezekine lancar ayo 10.000. Ayo cepet-cepet kene yuk. Nah enek kae. Lho kono mosok wis kadung progoh gorene. Lho iku lek dilebokne neh dadi udun kuwi yuk. Alhamdulillah. Berarti 9.600.000 rupiah. Jane ben genep 400 eneh lho jane iki. Lha iki lek 400 eneh berarti kan genep 10. Wis ngene lah saiki ngene. Niki dalu niki yakin malam yang mulia. Kita haul Syekh Abdul Qadir Al-Jilani
Simbah Kiai Haji Bustomil Karim, Simbah Kiai Haji Imam Muzair Yusuf, Simbah Kiai Haji Imam Maksudi. Dalu niki dalu ingkang mulya. Kesempatan kangge kita samilan kumpul para kiai-kiai, para alim ulama. Sinten ingkang gadah hajat dateng Allah Subhanahu wa taala, Bu. Jenengan nambahi jariah malih liqadhail hajah. Mangke teng akhir acara didongani hajate jenengan diamini tiang sementen kathah. Yakin gampang diijabah dening Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin. Ya Rabbal. Loh. Niki lho makanya mboten usah kesempatan sangat iki, Pak. Kesempatan sangat kangge nambah ini. Kangge nambah kesempatan sangat. Sinten iki kagak ada hajat datang Allah Subhanahu wa taala jenengan nambahi. Niki dalu ingkang mulya luar biasa nih. Pameli wau dalu pun dibaring kali sholawatan gitu nggih. Lah niki mandi-mandine donga berarti malam niki muga-muga diijabah dening Gusti Allah. Tur yakin, Pak, jariah jenengan niku ora bakal muspro. Napa malih jenengan dalam rangka haul hormat datang guru-gurune jenengan, mursite jenengan, Pak. Masya Allah, pasti Allah akan mengembalikan dengan lipat ganda yang amat banyak. Amin. Amin. Ya Rabbal. Monggo mboten usah izin ingkang gadah hajat. Oh, alhamdulillah 250. Nah, niku enten-enten malih niku. Enggak malih ingkang jariah mboten usah izin. Oh, iki mau nek banyune ta kurang ngerti malah. Go kali sholawatan malih nggih, sholawatan malih nggih. Diijabah dening Gusti Allah. Mboten usah izin yuk. Ingkang gadah hajat sinten? Allahumma sholli ala Muhammad. Mergo do kurang. Loh, apal ora lagu iki? Ing akhire uripe ora nikmat. Gampang kejegur maksiat. Saran-saran kok uripe dijabah dadi tersesat. Monggo mboten usah izin niku hajatan jenengan. Sing tak jaluk neng koncoku, ayo padha ngakehno salam. Dijabah supaya tentrem atimu, dijabah uga slamet, dijabah donya akhir, dijabah. Amin amin. Sarang-sarang sholawat, dijabah wong Gusti Allah wae, dijabah dening Allah, dijabah. Ayo sholawat, dijabah wong malaikat sholawat, dijabah sapa sing sregep, dijabah besok bakal entuk syafaat. Selamat dunya, selamat. Amin amin, dijabah. NKRI sholawat at-taubat, dijabah. Yakin kok Bu, yakin apa yang jenengan jariahkan mesti bakal dibalik nih dening Gusti Allah. Mesti niku ora bakal ora tanpa insya Allah. Sajake kok kemlelet men tanpa insya Allah. Karena napa? Niki janjine Gusti Allah, Bu. Janjine Gusti Allah tanpa insya Allah. Karena sifatnya Allah la yukhliful mi'ad. Allah ora bakal nulayani maring janjine. Paling tidak janji Allah di dalam Al-Qur'an, man jaa bil hasanah falahu asyru amsalihha, dijabah. Siapa yang melakukan kebajikan satu, Allah akan melipat gandakan 10 kali lho niku janjine Gusti Allah. Sementara Allah ora bakal nulayani marang janjine. Dijabah Mbah nggih. Iki hajate napa, Mbah? Mbok pengen meteng meneh. Lho hajate jenengan napa mawon yuk? Ingkang rezekine seret jenengan bengok lantaran jariah. Ya Allah, lantaran jariah niki ya Allah.
Muga-muga rizki kula jenengan paringi jembar berkah damel sanggung ibadah ya Allah. Lho niki mungkin dongane jenengan diamini tiyang semene kathahe Kang. Delek jenengan jariah nang omah gadah hajat teng griya Kang. Lho genduren modale akeh saiki Kang. Lho saiki genduren ora cukup bermodal ndok. Endok cap senso bisa. Sigar papat. Alah soleh undang-undang neh jelas diceng wong kok nggih napa mboten? Lah nggih. Dijabah dening Gusti Allah, dijabah. Nah, yakin yuk, ora bakal muspro jari jenengan. Ingkang dagang pengen dagangane laris. Jenengan bengok lantaran jariah punika ya Allah. Anggen kula. Nggih amin. Anggen kula pados rezeki jenengan lewat dagang, jenengan paringi laris berkah ya Allah. Loh niki dongane jenengan diamini tiyang semene kathahe lho luweh sangka gendurane jenengan teng griya. Tur yakin insyaallah sing ngamini ikhlas. Lho lek nang omah umpamane enten tiyang melok ngamini kok ora pate ikhlas. Lho iku menghambat hajat jenengan lho Kang. Wah lek tahlilan tuh semangat. Karena apa? Ngerti lek mbleh wedhus. Wah lek tahlilan la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mantep wedhus kok. Lek ngamin itu amin ya Allah, amin ya Allah, amin ya Allah. Bareng balik berkat dibuka, isine ceker. Ayo gerutu apa ora kira-kira? Dijabah dening Gusti Allah, Mbah. Amin, dijabah dening Gusti Allah. Amin. Mengke teng akhir acara ndonga piyambak nggih. Nah nyuwun datang Allah Subhanahu wa taala. Mungkin tengah acara ingkang gadah hajat Pak, Bu. Mungkin nyuwun piyambak hajate napa? Wekdal Mbah Yai ndonga, mangke jenengan nyuwun piyambak yakin dijabah dening Gusti Allah. Saya kadung ora duwe duit utang ora apa-apa. Engko teko omah dolni pitik angkrem. Wah, iku batine pitik angkrem sampai kedel tenan piye jale. Ku sing dadi korban ya ndok ngono kuwi Kang ya. Akhirnya ndokin netes iki dadi yatim piatu lho. Engko kek nyalahne aku bae nek ndok netes yatim piatu pitik gara-gara ngaji neng BK11 kae iki kok. Ayo yakin Bu, yakin bakal dibalekne dening Gusti Allah ora bakal muspro yo. Lho ditambah malih kalian dawuhipun Kanjeng Nabi. Wallahu yudhaifu liman yasha ila sab'i mi'ati dhifin. Allah akan melipat gandakan kepada orang yang dikehendakinya sampai 700 kali lipat. Lho niki lho, lek Gusti Allah teng Quran mawon 10 kali lipat. Lah Kanjeng Nabi 700 kali lipat. Ditambah malih kalian hadis qudsi dawuh Gusti Allah ila ad'afin katsirah. Sampai tikel-tikelan ingkang kathah tanpa kitung. Masya Allah. Niki lho janjine Gusti Allah, Pak. Apabila kita belajar ngiyakini napa ingkang sampun dipun dawuhaken Allah wonten ing Al-Qur'an, dijabah dening Gusti Allah. Ingkang jenengan ibuke dijabah dening Gusti Allah. Ibuke saiki kok pun ninggal yu. Bapake pun ninggal. Ya Allah, Bu, jenengan ditinggali warisan kathah. Jajal sekali-kali jenengan Bu jariah niki atas nama tiang sepah. Ya Allah lantaran jariah niki ya Allah ibu kula jenengan paringi nikmat kubur wonten alam barzah mriko ya Allah. Bapak kula jenengan paringi kamulyan ya Allah. Niki lho jariah jenengan niki lho. Jenengan ditinggali lemah sing regane pirang-pirangane juta ibarate. Niku lho kok sampai awake dhewe niki nglirwakne napa ingkang sampun dipun paringaken tiyang sepah dhateng kita sami. Lho awake dhewe iso kualat to. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Apa meneh lek niku tiyang sepah terutama ibu. Pinten dereng cekap. Waktu tinggal 5 menit. Yo iki sampeyan lek kadung kasep yo nek dak genduren nang omah biayane gede. Alhamdulillah diijabah dening Gusti Allah. Lho nang omah gede, Pak. Ya karo bareng-bareng ngaji ya iya. Bareng-bareng ngaji sinten ingkang ajeng jariah malih monggo. Mboten usah isin wong niku hajate panjenengan sami. Mumpung kempal para ulama-ulama kathah ngeten iki. Mboten tentu lho yo jenengan saged ngepasi kumpul para kiai-kiai ngeten iki to nggih. Lah niki luar biasa malam ingkang mulya. Ngajine kita terusne kali jariah. Monggo. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi niku lek ningali saking pujiane niku Pak. Pujian sing pawon niku Pak. Terusane pujian niku pripun?
Yen wis mati sugih mlarat iku padha dijabah. Allah bagus nganggur pangkat ora beda. Loh niki lho Pak. Wong lek wis mati niku mbuh sugih utawa mlarat padha. Pejabat utawa rakyat ora beda. Lagi ngene iki sampean percaya apa ta kira-kira Kak? Wes saiki ngeten lah, bareng-bareng yuk dionceki. Mungkin bapak-bapak ingkang sering melihat pemulasaraan jenazah, nuwun sewu yuk dionceki bareng-bareng. Apa ya padha tenan wong mati. Ketika ada orang yang meninggal dunia, apa yang kita lakukan sebagai orang yang masih hidup? Kita copot pakaiannya, enggak peduli pakaian mahal. Gini betul. Umpamane sing ninggal ki presiden, bajune rego 5 juta. Umpamane lho nggih. Sampean tahu Bu, ditukokne bojone sampean baju rego 5 juta. Dereng blas. Wah, padha karo bojoku berarti. Loh baju rego 5 juta ya pon dhuwur ene AC ini ya iya. Lah kalau yang meninggal dunia copot, orang iso dicopot, gunting. Kenapa? Ini pakaian duniawiyah yang tidak pantas dibawa ke alam barzah. Nggih mboten? Lah nggih bar dicopot pakaiane terus didusi. Nuwun sewu. Carane ngedusi mayit wong melarat karo wong sugih sami napa mboten? Carane ngedusi pejabat kali rakyat sami napa mboten? Sami paling pol gur nganggo banyu men. Lah iya paling banyu mentah wis ndi ngedusi ya iya. Lah nggih. Apa Pak pejabat ini terus anaknya protes? Loh Pak, bapak saya ini pejabat, masa cuma dimandikan dengan air putih? Susu dong. Weh, ora malah pliket kabeh ki mayite. Nggih napa mboten? Lah nggih. Padha kok ora enek bedane kok. Lah, bar didusi terus diwehi seragam putih-putih jenenge Ayo kemayu ayu. Halo. So ilo seragammu putih-putih. Iya kena. Iya kena. Lah nuwun sewu, morine pejabat kali rakyat sami napa mboten? Morine wong sugih karo melarat sami napa mboten? Sami paling pol sak dawane awak. Wong kadang-kadang bapak ini kan nang pasar tukane sing murahan kok. Walah bapak kowe itu tukane ngene iki ndek yo ora balik. Berarti anget. Lumayan turane kena gitu ku apace. Lah badokan apace. Enggak ngerti yo bengi-bengi mayite teko Kang. Disusuke. Modar awakmu. Padha ora enek bedane kok. Nggih napa mboten? Lah bar diwehi kain putih-putih terus disolati. Nuwun sewu carane nyolati mayit pejabat kali rakyat sami napa mboten? Carane nyolati mayit sugih karo melarat sami napa mboten? Sama, paling poli takbiratul ihram terus takbir ping 4 salam. Nggih mboten? Apa Pak pejabat terus sugih pisan terus anake protes. Bapak saya pejabat lho Pak, orang kaya. Mosok lek nyolati gur ngono tok, mbok yo diwehi sujud. Wah, bapake sugih lek nyolati kon wehi sujud. Lha iki mazhab Imam sapa kuwi? Jangan mazhab Imam Samudra ngogekane. Lah nggih. Lho makanya hati-hati sakniki Kang. Saiki iki imam iki akeh Islam anyar-anyar iki lho. Islam profit iki lho. Niku kuwatah sanget sakniki. Enek jere niki sing dereng dangun iki, Pak. Dereng dangun niki. Jerene salat iku uzure salat iku gumantung awake dhewe. Jerene dheke. Jadi lek jenengan bal-balan jam 3 kira-kira kok engko ki turu ora mungkin iso tangi nang waktu subuh terus langsung subuhan jam 3 jerene dheke oleh. Kira-kira imame sapa ki Pak kira-kira Kak? Lho, ke ibuke engko melok-melok alasan, "Beh, aku kayane sedina iki arep rewang, sesuk ya kaya niki repot sedina ya wis lah salatku tak jamak subuh, zuhur, asar, maghrib, isya, tok dadi siji bar kuwi pensiun sedina." Lek cara enek madhabe, aku pilih kuwi ya. Nggih napa mboten? Tapi wong ya ora enek. Wong jelas dawuh Gusti Allah,
Inna sholata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Jadi sholat niku ing ngatasé wong-wong sing beriman. Jadi kewajiban sing wis di waktu-waktu. Berarti waktunya ra iso dirubah, Pak. Hati-hati niku. Sakniki kathah kita semarak niku. Jarine uzur sholat iku gumantung awake dhewe. Jamak iku ora kudu zuhur karo ngasar, maghrib karo ngisak. Ngisak karo subuh jarine ya oleh. Beh, aku ya rada anu ya, rada semremet juga ngrungokne niku. Sementing sampean ra usah melok-melok ya. Ya Kang ya. Ya iya. Lah nggih. Kula niku nggih nate Bu, salat niku teng Kota Bumi. Wangsul pengajian king Lampung Barat, lah terus napa mampir salat jamaah. Lah begitu jamaah ngeten iki, Allahu Akbar. Lah sikil kula didek. Loh kok didek sikilku? Aku ya geser lah. Lah begitu geser, piyambake mundak megagah ngidek sikilku neh. Akhirnya kula ya mundak mingkup. Lah piyambake mundak begagah. Lho, aku mundak mikir, lho dhek kok ngetutne sikilku piye ta iki ya? Lah terus akhirnya wis bar salat niku langsung, lho Pak, Bapak tadi kok kakinya diangkat-angkat ngapa Pak? Ya iya risih untuk idek kok. Lah itu maksudnya apa Pak? Itu Pak maksudnya gini, jarak antara kita makmum ini biar tidak ada celah. Kalau ada celah, engkau tinggani setan. Lho apa ngono Pak? Heeh. Aku yang jawab, loh Pak, apa enggak alhamdulillah kalau setan sekarang sudah sadar mau jamaah? Ya tak jawab ngono lah, kan matur nuwun ta ya. Berarti setannya wis tobat ki ya. Lah iya. Lah iki aliran apa meneh iki lek salat yo. Jero enek sing tahiyat kae, iki munyer-munyer. Tak takoni, aku kan gampang penasaran kan. Pak kok munyer-munyer gini mana? Karena Allah itu berada di mana-mana. Oh, berarti nggak logik Pak. Kalau Allah berada di mana-mana, ngopo sampean ngene-ngene kok ora munyer? Kok gerono tok? Lah jenenge di mana-mana kan kudune ning ndi ta ya? Lah iki gur siji ngene tok ya ora berarti ora di mana-mana, gur satu arah. Lah niki wis to manut para kiai-kiai, wis to manut yo. Wis sampai pendeng tetep manut para kiai. Siap? Lho kok enek pertanggungjawabane lho Kang. Lho mbayai. Oh ulama-ulama ingkang hati-hati saestu kaya ngerokok kuwi Pak. Ora wani ngaramne rokok. Mergo apa? Tiyang ingkang mengharamkan segala sesuatu resikonya amat tinggi. Kemudian nuwun sewu. Khomer niku kan haram. Nggih ta nggih? Niku lek memane jenengan gadah wis enake apa lah ya. Susu gendruwe lah. Kene nek susu gendruwo ora? Akeh. Gendruwone ya teko. Lah, susu gendruwo. Haram mboten kira-kira? Haram. Engko dicampurne sayuran. Sayurane melok haram napa mboten? Haram. Terus dicampur nang ager. Agere melok haram mboten? Haram. Segala sesuatu yang bercampuran dengan itu melok haram. Makanya mbayai ora wani ngaramne rokok senajan to orang rokok. Ya enten mbayai sekhoni mboten ngerokok nih. Tapi arek ngaramne rokok ya ora wani kayane. Loh, hati-hati tiang ulama-ulama niku hati-hati. Kenapa? Segala sesuatu yang berhubungan rokok nanti ikut haram. Jadi kan bayang nih Pak, berapa pajak rokok tiap tahun? 198 triliun. Ya ndomblong jamaah percaya ora tuh sampean Kang? Lho ora percaya takono dhewe lho. Pajak rokok itu 198 triliun. Lah sementara dari pajak itu kemudian dipakai untuk membangun jalan aspal. Makanya ulama rawani ngaramne. Kenapa? Karena lek sampai ngaramne rokok, wong sing ngaramne rokok, orang itu juga haram ngidek Ayo lewat sawah. Lek lunga. Lho ngati-ngati ulama zaman biyen, Pak. Lho niki lho. Mengane enek apa-apa musyawarah dhisik. Lah sakniki enek wong titik-titik ngafir-ngafirne, bid'ah lho selawatan bid'ah. Tarekah musyrik. Berjanjian.
Bah jenenge lambe lek ra tau mangan kolak kalau jengking ngono iki lho. Lha iki urung tau dientep tawon ndas lambene iki paling. Masya Allah, weh sampai di bid'ah-bid'ane ben torekoh berjanjen solawatan istighosah manakib terus siapapun yang mengganjal sing penting awake dhewe melok para kiai yakin selamat dunya akhir lho dadi awake dhewe kon takon karo Mbah Yai fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun bertanyalah kepada para kiai yen jenengan mboten ngertos makanya yu bu lek arep curhat karo ahli zikir halo lek curhat karo besti lek besti ini ya padha wae saya kan zamane besti toh titik besti toh akhirnya wah ngerasane bojone beh yu aku tobat ngerasane bojoku lah ngopo lah bojoku ngene alah lah aku di bojo ngono kuwi mbak njaluk pegat aku lho iki malah ora entuk tombo sampeyan entuk bolo yu halo makane lek takon marang ahli makane ebit di agen niku Pak lek nyanyi niku kan ana delane angen-angen niku coba kita bertanya pada rumput. Diku apal kabeh to wong kene ya. Loh coba bertanya kepada rumput yang bergoyang. Siapa rumput yang bergoyang? Lek Mbah Wali mbiyen gambarne di elor di idul. Di elor di lho. Di lor di kidul niku maksudnya piye? Wong sing lek di lor di kidul kira-kira madepe ning ndi? Ngulon. Lah wong sing madhep ngulon piye? Dengan zikir la ilaha illallah. Lho ahli-ahli zikir iki lho Pak, nang ebit digambarne kaya suket. Didek-idek. Apa meneh lek arep pilkada? Bah pilkada no Mbah Yai iki deret-eret rono rene. Begitu dadi dadah. Tapi ikhlas Mbah Yai panggah zikir terus. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Lah nggih. Lah niki lho niku rata-rata teng pundi nggon niku. Tapi wis bene wis muga-mudahan dene awake dhewe iki paringi napa aman. Amin. Ya Rabbal pira-pira main entuk emu? 13.725.000 rupiah. Alhamdulillah. Ijane 75 neh lho. Iki ben genep 13.800.000. Ayo monggo. Waktu tinggal 2 menit. Pane jenengan lek enek masalah yuk melayu ngene kiai ya ya. Melayu ngene wong sing ahli zikir. Ojo ahli pikir. Iki beda yuk. Melayu gini ahli zikir nopo? Kok melayu gini tiang-tiang ingkang zikir seneng zikir? Mengke jawaban niku dugine saking Gusti. Lek datang ahli pikir saged ugi saking nafsune awake dhewe. Lho, awake dhewe kan kabeh duwe masalah to urip iki. Iya apa ora? Lha iki wong ngene-ngene iki masalah ya beda-beda. Ngaku apa ora? Lah nggih makane Mbah Wali kae Mbah Wali kae Ibu. Lah ini lek gambarnya ini lho. Mantene beberno. Lho, apik to? Enek dayo beberne kloso sebagai penghormatan. Nggih napa mboten? Tapi setelah itu ada masalah. Apa itu? Klosone tambalen. Nuwun sewu, sejak kapan jadah iso nggih nembel kloso? Ayo, kira-kira iso enggak ngene nembel kloso yuk jadah yuk. Maksudnya piye? Ada masalah, solusinya kok tidak tepat akan menimbulkan masalah baru. Nggih napa mboten? Lah nggih, terusane piye? Jadahe pakakno. Sejak kapan asu doyan jadah? Loh, iya apa ora? Lah nggih, maksudnya apa? Niki lho solusine ora pas. Asune ya jelas pakani jadah mambuk ya. Seloloten ya modar susu ya.
Buangan buang kali, masalah lagi apa? Penyumbatan air. Nggih ili-iline akhirnya ya ora lancar. Akhirnya apa? Kaline ya iya banjir lah wong buntet kok ya. Buangan lho, buangan pinggir ini ya masalah lagi. Kenapa? Polusi, enek wong lewat mambu wong Batang kok. Nggih lelek ngono yu awake dhewe iki berarti asline urip niki gur sawang sina. Ndelokne tanggane ketoke penak padahal masalahe lho bisa lebih besar lho saking jenengan. Ngene mboten? Jenengan ngadu karo kancane, "Beh aku tobat yo." Lah ngopo? Pariku lho, "Beh, jan setengah hektar ludes pangan tikus." Pira yu? Setengah hektar. Urung, aku 2 hektar. Lho tibake sing tok curhati malah masalah luwih gedhi timbangane sampean. Ngene mboten? Lah lelek ngono, agama iki lho sudah memberikan fasilitas kepada kita. Apa niku? Tombo ati iku apal lagi bodohan iki? Ayo simbanter. Kaping pisan maca kaping salat lako kaping wong kang kumpuh. Nah, kaping 4 betah, kaping 5 zikir engkang. Lho iki lho Bu solusi. Awake dhewe kabeh iki nek masalah gur sawang sinawang delok tanggane sukses beh penake wong kae rong karuan. Ngene mboten? Mergo napa? Rezeki iki jatah, Pak. Nuwun sewu, Bu. Bu. Sampeyan teko kene jam pira? Jam 8. Setengah 8. Nah, setengah 8 teko kene. Entuk aku pira? Setunggal. Aku teko kerit 4 lho. Lho iki kan jatah iki ngene mboten? Lho jadi panitia yo ngerti lek aku ora mungkin tek 4 iki. Lho mbok engko lho lek aku wis medun seruputen. Lho tapi selama niki jatahku niki ngene mboten? Lho niki jatah, Pak. Ora iso. Dadi manungsa tinitah padha nang donya dijatah lah ade tinitah padha. Napa niku? Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya. Awake iki siji kok nyembah marang Gusti Allah. Lah masalah jatah sepiro? Jatah uripe, jatah umure niki lho, mboten enten sing padha. Wong cah kembar iki lho, matine ora padha. Laire padahal bareng-reng lho iki. Matine apa bareng? Ora. Rezekine apa padha? Mboten. Kadang ya enak ya wong nandur budin. Wong kene apa jenenge? Bonggol. Oh iya bonggol, mosok tundik budin ditandur. Nandur telo nggih. Nah, nandur bonggol telo. Saetar padha-padha saetare. Lho, hasile niki sing siji entuk 15 juta, sing siji entuk 20 juta. Padahal iku mangkate bareng. Winiye padha, rabuke padha, panene bareng, tapi hasile ora apa. Lho, niku lho jenenge rezeki, Kang. Enek sing hasile padha 15 juta, tapi sing siji entuk uleman terus. Akhire duwite iki entek dinggere. Lho, kadang-kadang enek sing sijine utuh, sing sijine iki moro-moro begitu panen anake ngebel. Pak, duit entek njaluk kiriman. Del. Lah, iki kan jatahe anak. Nggih napa mboten? Niku lho rezeki. Makanya dhewe ora usah meri. Ora usah meri. Mane pilkada niki Pak, nggo sing rukun. Ya iya ya.
Rugi lek gara-gara pilkada lah terus dadekne jenengan mboten rukun karo tanggane. Siap? Pilkada aman? Siap ya Pak nggih? Kadang-kadang enek lho Kang. Sak omah iki gendirane beda-beda. Iki mboke milih kae. Bapake milih kae. Anake karo mantune milih kae karo kae. Lah iki kepiye iki kari iki sak omah lho koyo nano-nano. Oh, tapi ora apa-apa jenenge pilihan kok. Lah nggih, pilihan iku beda-beda macam-macam silahkan monggo. Sing penting krentek sesuai karo atine dhewe. Nah, paham ya iki ya? Tetep rukun. Lha kita iso rukun penak. Berarti nek kita ngajar iki mau ora diterusne piye? Enten mboten iki sing ngajeng jariah malih. Waktu tinggal 1 menit. Mumpung niki mumpung tasih enten wekdal nih, mumpung tasih enten wekdal. Oh niku enek-enek guys to. Nggo, sing gadah tiyang sepah sampun ninggal, mumpung niki kesempatan sanget. Alhamdulillah, wis monggo pinten. Alhamdulillah. Dijabah dening Gusti Allah. Piro iki mung piro? Dihitung malih, tambahne malih. Golek urung genep, golekne gelepan. Lho jenengan saged rukun itu luar biasa. Kita berarti ngamal nih dawuhe Kanjeng Nabi, kun kaliyadaini wala takun kal uzunaini. Kun ana sira iku kaliyadaini kaya tangan loro, wala takun lan aja ana sira iku kal uzunaini kaya kuping loro. Jadilah seperti kedua tangan dan jangan jadi seperti kedua telinga. Loh, ngopo awake dhewe kon Kanjeng Nabi kok kon kaya tangan? Tibake sifate tangan iki rukun yo. Loh, lha kok iso tangan rukun sampean delokne lho. Kiwa gatel tengen sing ngukur. Lho, rukun mboten iki? Tengen gatel kiwa sing ngukur. Kiwa tengen kok gatel bareng ya kukur-kukuran. Lho ini kan rukun to niki. Wala takun kal udunain, aja kaya kuping loro. Maksudnya piye? Nuwun sewu yu, kuping tengen karo kuping kiwa niki sakjane jarake gur sekilan, Pak. Tapi nuwun sewu, saumur-umur belas ora tau cethuk. Kuping lera dires templekne ra kira lho tur sifate yo elek kuping iki napa? Meri. Siji diwehi anting, siji njaluk. Meri ora kuwi? Apa ini anting sebelah? Tur njaluke yu kuwi kudu padha, ora padha ya ora gelem. Siji ceplek, kene ya kudu ceplek kan ngoten to? Apa enek siji ceplek kene pelek? Ya ndeglek. Lho niki lho sifate meri, makane dadi wong wedok aja kaya ku. Biasane sing gampang meri ki wong wedok. Halo. Wong kene ya enek sing tukang meri ya. Kata kon maju dipoto. Wo, bapak iki wis tenanan, Bu. Awake dhewe iki wis duwe anak wedok gede arep hajatan, arep nikahne anake. So anake dhewe kuwi lek pas nikahan meneng-meneng ae ya yu ya. Wong saiki ya apa-apa larang. Wong wedok langsung muncep. Tapi gawe strategi, Pak. Muncep tapi gawe strategi apa? Ndang gawe kopi. Akhirnya nggak kopi, lah terus suguhnya nenggene bapake karo molat-molet, wah terus ini lho Pak, awake dhewe iki dulure akeh. Nah, lah engko lek awake dhewe gur meneng-meneng, lah engko awake dhewe dipaido nang dulur. Lah piye lho Bu, saiki ora duwe apa-apa. Aku wis ngerti Pak, saiki iki utang oleh. Aku wis ngerti langganan warung kono oleh kok, engko dibayar lek pas hajat. Apa iya Bu? Heeh, wis to beres ki urusanku Pak. Bojomu yo ngono ki Kang. Heeh. Masyaallah iki lho meri krana tanggane wingi berhajatan sukses. Lah akhire dhek yo kudu hajatan sing luwih hebat, luwih sukses timbangane tanggane. Ora oleh yo. Lah oh iya wis ngono. Akhire wis gawe undangan akeh. Rantang ki lho 5.000. Lho dengan harapan 5.000 kali 50.000 wis pira kuwi kan mikire ngoten to nggih. Lah tibake begitu hari H mulai jam 11 awan sampai jam 11 bengi udan deras kapok muka lho iki jatah yu sing sukses jatah ini jatah tanggane jenengan urung tentu iso niru ngoten nggih napa mboten
Lah nggih. Lah awake dhewe ini kan sering-seringe manungsa niki kan mergo ndelok kancane sukses ngono terok-terok. Kae nandur terong, regane apik. Kabeh nandur terong. Begitu panen gubruk. Lah wong kakean barang, nggih napa mboten? Lah nggih. Pinten niku? Pun genep. Genep-genepe pinten niku? Jadi genepe 13.800.000 rupiah. Alhamdulillah. Dene enek sing genepine 200 ya oleh. Lha ora mumpung iki sapa ngerti jenengan ingkang gadah ibu ingkang sampun ninggal dhisik iki kelingan tenanan mergo ibu kasih sayang ngene-ngene ya Allah luar biasa. Ingkang intine Pak, Bu, kita sareng-sareng nyuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala mumpung kempal para kiai-kiai mangke jenengan ingkang gadah hajat dhateng Allah Bu wekdal Mbah Yai ndonga mangke dipun paringi wekdal sekedhik li qadhail hajah jenengan nyuwun kanthi saestu dhateng Allah Subhanahu wa taala hajate napa biasane kalimate ngeten kan iqdi hajatina hadhihi jenengan nyuwun piyambak hajate jenengan datang Allah nopo dibarengi karo keyakinan yang amat kuat bahwa doa yang kita ucapkan pasti akan diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Yakin tenanan. Aja mayang mentoleh siji tapi sing urgen saestu, pen saestu. Alhamdulillah dijabah dening Gusti Allah 200. Berarti genep pinten wae? 15 juta. 14 juta rupiah. Alhamdulillah. Mbak menawa enek sing nambahi sejuta neh ya ora apa-apa. Jadi diyakini kanthi saestu. Jenengan nyuwune siji aja akeh-akeh. Urun 5.000 jalukane 17. Lho iki malaikat ya semremet lho iki. Siji tapi sing pen. Lah mungkin ketika jenengan ada pembangunan masjid niku jenengan raketang pinten gadah rezeki nek jenengan sumbangne yu niku ingkang perlu niku awake dhewe Pak panitia masjid itu hanya kepanjangan tangan Allah Subhanahu wa taala asline sing butuh niku awake dhewe jenengan pamane pas enek pembangunan masjid duwene dhuwit 30.000 ya wis tukone semen sak swidak ya wis 30.000 untuk setengah sak gawa nang masjid lek ra isin mampune semono. Nah ketika jenengan nyerahne yu niki lho kesempatane jenengan hajate nopo dateng Allah. Gusti Allah gampang luluh Pak lek awake dhewe gadah hajat dibarengi karo sedekah jari. Ya niki lho rahasiane jariah teng mriku niku Pak. Lah luluh Gusti Allah pemenah iki kanthi jamaah ndongane dhewe kanthi jamaah diasarengi kalian para ulama-ulama para kiai yakin saking yakin diijabah dening Gusti mugia sedaya hajat niat panjenengan sami tansah dipun ijabah dening Gusti Allah ingkang lara diangkat penyakite dening Gusti Allah ingkang kurang diparingi cukup ingkang cupet diparingi jembar ingkang keluargane kisruh diparingi tentrem putra putrine dipun dadosaken putra putri ingkang sholih lan sholihah ingkang saged junjung dhuwur martabat tiyang sepah dipun paringi rizki ingkang kathah halal tur berkah damel sangung ibadah ingkang sedaya kala wau mugia nyababiyai kita mlebet dhateng swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ibu bapak kaum muslimin wal muslimat ingkang kula hormati, mekaten ingkang saged kula aturaken awal ngantos dumugi akhir babila wonten kirang langkungipun wonten salah lepatipun nyono agunging sih samudra paat sami Pak Bu nggih. Enten lerese napa ingkang kula sampaiaken niku semata-mata ilmunipun Allah. Babila wonten kekiraanipun kesalahanipun niku lah kedhaifan lan kenakisan kula. Mbok menawi enten bahasa kula ingkang menurut panjenengan sami kasar, nggih nyuwun maklume ya iki ya. Keranten kula piyambak niki nggih makhluk kasar. Sanes makhluk halus. Jadi bahasa kula nggih sagede ngeten iki. Mugia sedaya paring maklum. Akhiru qouli hadza wal afa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kepada beliau dihaturkan terima kasih. Melanjutkan acara yang ketujuh yaitu doa yang dalam hal ini akan dipimpin oleh Al-Karom Kiai Haji Anwar Rubai. Kepada beliau kami haturkan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala kulli ashabi Sayyidina Rasulillah ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi manzidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa sultanik. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin salatan tunzina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayiat wa tarfa'una biha laka ala darajat wa tuballighuna biha salawat min jami'il khairat bil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma inna nas'aluka al-afwa was-salamata wal-afiyah fid dini wad dunya wal akhirah. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma ya Allah, inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma habib ilaina al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karih ilaina al-kufra wal fusuqa wal isyana waj'alna minar rasyidin. Allahumma ya Allah, inna nas'aluka ilman nafi'ah wa rizqan halalan thayyiban wasi'ah wa amalan salihan maqbula. Allahumma ja'alna wa auladana wa dzurriyyatina min ahlil ilmi wa ahlil khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahli jahli wa rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma. Allahumma ya Allah, arinal haqqal haqq warzuqna ittiba'ah wa arinal batilal batila warzuqna ijtinabah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya Azizu ya Ghaffar ya Rabbal alamin. Wa sallallahu ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi Rabbil alamin. Al-Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. A'udzu billahi Amin amin ya rabbal alamin. Dihaturkan terima kasih. Hadirin hadirat rahimakumullah. Melanjutkan acara yang terakhir yaitu penutup. Saya di sini sebagai pembawa acara. Apabila dari awal hingga akhir terdapat kesalahan baik ucapan maupun tingkah laku, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kepada Allah saya mohon maghfirahnya. Saya akhiri, wallahul muwaffiq illa aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pangapunten wonten ngarsanipun para yai, para pejabat yang ada di atas panggung, kami mohon sedanten mawon dipun aturi kendel rumiyin wonten dalemipun Gus Asep Kapureh dipun aturi dahar. Sedanten mawon Mbah Yai tanpa terkecuali dipun aturi dahar.